rezeki. Amin. Selanjutnya monggo Mbak Mira Eka Sumber Kencono. Ayo. Mboten teri, Pak. Ana geni ra iso mlayu. Ya pancen geni ra duwe sikil kon mlayu. Mugi Burini sehat selalu. Amin. Ya rabbal alamin. Nah iki jas iki kena Nadia Arina ya. Sopo? Neng Pantai Trini. Wah, suarane kaya ning jero guwa. Nang Pantai Trini. Mangan arem-arem. Burini. Sing diling-eling Burini Studio kuwi. Mugi ayam tentrem. Amin. Ngono kudu cerdas. Ayo Bir. Iki sing senengane nge-gym. Ayo. Nge-gym ae katok cekak, klambi ya siset, udele ketok. Alah wis. Ke Surabaya membeli jamur. Cakep. Mugi Mbak Belva panjang umur. Allahumma amin. Ngapunten Pak, niki pancen obate keri niki. Ayo saka semangate. Selanjutnya ya Nduk, kaya apa? Piyayi kaya Ari Tatum. Ayo, monggo. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Aku teko bar kuwi ya. Lah nglekar ae pinggir sawah lek nganti ana ula. Ayo. Kok Sherlock toh? Aku ngelengkar neng pinggir sawah itu menikmati alam, Pak. Karo jago manuk ya. Jago manuk. Kowe ngomongne manuk. Manuk apa sing mabure paling dhuwur tur betah? Manuk napa, Pak? Ngerti to? Mboten kula babakan manuk kurang ngerti. Ngerti. Manuk sing mabure dhuwur tur ya betah ning dhuwur kuwi ya manuke pilot. Iya. Ngelekarmu piye? Ndak. Aku ngelekar neng pinggir sawah. Pak Hendar mugi pinaringan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya berkah barokah Pak Hendar mergo awakmu ning sawah mau. Nah iki genah iki. Yo Nduk, niken. Mangan kursi kalih mangan tampah. Ora mrotoli untumu lho. Gragas, Pak. Eh? Gragas. Masalah. Oh, lungguh kursi, Pak, lungguh kursi. Lungguh kursi. Kok mangan kursi. Lungguh kursi karo lumah. Ora penak no lungguh kursi karo lumah. Lungguh kursi karo esek-esek tampah. Oh iya. Anu Pak nggih beras. Iya, Nggih, mugi-mugi Burini sekeluarga, Pak Hendar, Mbak sinten? Mbak Delva. Mbak Delva nggih. Nggih, lan tetanggi-tetangginipun mugi-mugi pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak, sehat selalu, panjang umurnya. Saya mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ya. Komplit kuwi jane. Kari berkate ndang didum. Ayo. Ya. Nembang napa Bu Kesi? Ayo. Kula Nggih. badhe ngaturaken tembang napa nggih? Bingung aku ya. Napa? Tak Sherlock lah bingung. Nembang karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Pulau Tampar. Pulau Tampar siap. Nggih, matur nuwun kalian Mbah Sukron karo Mbah Putri Suci Katiningsih sing sampun kepareng nenggani putra lan mantunipun. Kula nyuwun panjurung-panjunganipun sedaya para lenggah, mugi-mugi bapak kula kalian ibu kula tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Yo, Pulau Tampar, bawani men komplit. Mati